Ini jam total lepas kawan. Ya berewang. Rong dino berarti sampean. Rong dino tak bali. Ya. Nah, itu udah mulai. Ya nek rewas reges meninggal kuwi isan kok. Ada sing yanti-yanti wi. Iya, Mbak yanti-yanti wi. Heeh. Lara apa jenenge, Mas? Ibu ada yang ngomongin dengan dokter kayak Rio lemah jantung, paru-paru bakar, paru lambung piye. Berarti cara kasar iki Wih, lho, ngasih komplikasi. ngene iki. Wong nama gitu kok kamu. Masih. Nanti sing isik kan gawe kulit aku. Kan bengi. Sing kari magrib iki lho, urung isa piring, urung isa gelas. Ora nek wong kos tok niken nang aku aja mantuk sik yo lek. Lah aku sedene tekan bengi yo ora salen ra apa. Butuh kapan sendek. Berarti dulure stok-stok kene seneng. Gak. Lah sing bojone anu barang kuwi apa kerja gini. Sapa? Lek dino Wong piknik. Karo anake ning Malang, kae dina Setu. Nek sing wakidi bojone iki kerja yo. Esuk bengi iki gosok ae. ngomong turu ngeluh arek. Gosok ben tadi anu. Lah sing kon gawa rono ki lho mbae. Anu kuwi. Iya sih. Aku lah kerja kan. Ayo, pada kerja untuk duit tak ngono pikiran. Deni. Mai kenal. Kakak aneh. Ini lepas kami, ini rumah yang terkenal ini. Wingi ge dipel karo anu. Wong jepes ning Masai. Kene wis dipae ana sing pasang. Ini baru foto. Pinggir ya, nggih. Linggih Sungati ya. Dengan kami kafe itu jalannya aja. Pak kesel sih. Mlaku kene kana. Yo kalau Wong aku ning teguane Ngorok ki ya. Barnyang ya dia buat kita ini. nggih. Ora belum kalau kok. Aku saiki mohon. iki lho bake kon ngaleh. Mosok kene. Kono kae penak kono kae. Kene aku ngecas kok. Mbake saka lunga, usiren ngono. Kono kuwi panggonane bose kok ngono kuwi kok. Coy. Paijo. Heeh, diusir ae.
Ane cileke no lho awake iki. Ora iso wi dicilekne. Pak uang SME Lunga nanti Pakmu? Eh? Mang bobang yo tak kasih. Kowe sing Kasih barang. Tapi AO jangan. Pakmu kerja Pakmu? Uang. Dolan. Nek Golek mbok anyar. Oh? Katokmu anyar, Bung. Sengeki sapa? Wah, katoke gede tenan iki, baru iki. Sengeki sapa, Sung? Yang ngasih siapa ini? Ditanya kok diem aja. Mas Sungati tak tanya diem aja. Celananya baru yang ngasih siapa? Sengasih Mbah Bayan no, Sung? Siapa? Mbah Bayan? Ayo. Lali? Sengasih Mbah Bayan. Bose wingi rene bose. Heeh. Karo bisu, Awong. karo wong. Jak kenalan wong sijine. Kowe njaluk duit ora ndek wingi? Emak kok kulon bar marani sapa? Ndung entuk duit kok kulon. Ora, umi ini Ngono kono tok. mana? Engko are ngenteni bose. Bose opo? Nek bose ditelepon Mas Ji, ditolaki. Itu. Udah, sholat. Oke, mati ya itu. Syukur ya itu. Namanya ngambil marah ditolak. Udah buat ya. Bose. Dengaran we ngakon ngebel nih bose saiki. Ngambil duit tuh kan. Wah, Jalan aku ya motor poong kok. Mau njaluk potong, Tak ya uwe kok ya poong kok. mau njaluk potong. Iya, Mbak. Potong di semer kayak Agus ya. Tak mau aku ngamuk Pak. Oh. Yo ben nek diamuk. Dah. Kowe kowe.
ada. Apa bentuk kagel? Mau. Gambar ringin ngono kae wis. Mau. Apa avatar ya ben kae? Kok aku. Lah kae mbok gawe avatar ngene iki kae. Enek panahe to. Mau. Wis gak kayak avatar ngono kene. Aduh, sik langgek cukur ya Mas Kairi. Aku bisa ya. Wis adus. Bang adus. Tadi habis nyuci katanya. Mas Sungati tadi habis nyuci, terus mandi. Aduh, bisa bobang adus. Oh, setelah nyuci. Pas Kegiatannya Sungati tadi pagi katanya nyuci, terus mandi, terus dolan itu main. Pas adzan luhur, waktunya Mas Katut makan siang. Kon Mas. Lemes aku. Aku kayak dodol ning duren nih, Mbak. Heeh. Aku dikandani meneh tanggal 20. Enek neh. ini Kapan? neng. Sok Senin kene. Enek wong tiga kene. Kan mau minggu. Neng. Kok Jero kono kuwi lho. Jero endi, Mas? Kene iki lho, ora kidul ya. Oh kidul ngono. Nak dalane ngendi metene? Dalane kuwi jojrokan kuwi ulon. Oh jojrokan ngulon we. Wah, ya ewah ya. Niki. kami waman. Heeh, wis pesen ngomong. Wow. Kowe? Aku bakku. Kowe bakso? Aku lalu kami ui Iya. Mas, ayo mas. Tahu? Oh, pupuk kayak. Iya, engko kan jikokne bose. Kan jikokne Mas Ji. Pak wes saya uang, kalau uang pak wes uang ada wes. Oh bu, ayo, Diesel. Srekel. ayo. Gaji. Wah, apa? Kalau ben. Srekel ke lho.
kali. Bapaknya